papakan sitok-sitok mbak tolok gareng si gareng cuplis langsung jumangglung serang imbal-imbalan langsung jumangglung menangkar mangungkung tumandang ucelono ngabaki sajroning padisan tok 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 tak tok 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 gum tok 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 tek tok gum tok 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 tek tok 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 gum tok tok tek tok tek tok gum lesung jumangglung srowi bal-imbalan suarane lesung manantara mangungkung tumandang ngebaki sajroning pragesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok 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 tek tok tek tok gung Mbah Alah. Ya. Biar panase terah yo. Teliyeng ya. Sugeng siang, Mbah. Nggih, ya. Panas-panas kok ya wis kemeton. kok kudu Soale iki yo legowo. Legawa lho ki. Mbak Mayit. Maya. Kok mayit ya apa? Maya. Oh iya. Mbak Maya. Dalem. Alah suwe ra tau ketemu. Nggih. Ketemu pisan karo keluarga besar Legowo Putra. Nggih, Bungayatiku siang menika saged menghibur warga Jeben. Pirang tahun iki lho Jeben lagi iso ketemu karo 5 tahun koyoke. Gak sapa Jeben. Iya, selama kena negara melanda kae. Iya, kenging Covid. Mbak Maya. Dalem. Aku mewakili iki Apa? masyarakat Jeben
Nggih. Nomor 1 acarane iki mau bersih dusun. Bersih dusun pawi nyadranan nggih. Nyadranan utawa dekah bumi. Pandungane kagem warga Jeben pripun, Mbah? Sak muga-muga bubare acara dekah bumi nyadran masyarakat Jeben khususnya paringono seger kewarasan. Amin. Nyambut gawe rino kelawan wengi paringono lancar gangsar. Amin. Sing urung duwe bojo ya ndang paringono bojo. Aku urung lho, Mbah. Aku urung lho, Mbah. Urung. Lah yoga mbok ki apa ya? Apa wis selingan? Alah, Mbak Maya. Dalem. Iki tugasku, awan iki tugasku angon jaran. Angon jaran. Heeh. Niki wae sing sampean angon niku sik. Tugasku angon jaran kabeh 144. 144. Heeh no, akeh kok. Soale ya legawa ya. Anjen ya legawa. Legawa dosane jaranan Nuswantara. Boys, Bro. Ya kuwi seneng aku. Mbak Maya. Dalem. Aku njaluk lagune Mbak Maya. Lagune napa, Mbah? Kuwi lho Kusumane Ngati. Kusumane Ngati. Oke, dados. Kusumane Ngati. Oh, bagus. Sing tak ati-ati. Petro biyen nate janji tau gemi ora bakal lali jor kelingan jroning ati sak medahe bumi aslane kadung kaya ngene saiki piye karepe manis membukane kok pahit tipu gurine mencit mangkelake amung pamujiku kondo-kondo saungkurmu ora kondo-kondo kusumane ati dong bagus sing tak ati-ati anti-anti oh kamu bisa gawe tentraming hatiku biyen nate janji tak ugemi ora
lali Jur kelingan jroning ati sak bedahe bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe manis pambukane kok pahit tipe burine pancen mangkalake Alhamdulillah. Mbak Maya. dalem Mbah. Halanku wis metu apat halanku. Wis metu papat. Berarti sik kurang 140. Kurang 1 seloro ilang 1 sih kurang loro nih Mbak. Kurang loro nih. Mbak Maya. Dalem pripun? Legawa Putra tetep kae wong Jimbir Sugiwaras. Nggih, leres. Padepokane. Ananging Mbak Maya, Pripun dos pundi? saiki pimpinane genti putrine ingkang asma Mbak Pipit Royan Suparti alias Mbak Pipit SPD. Nggih. SPD niku kepanjangane napa? Suparti. Kok Suparti? Tak kira lek kaya aku. SPD niku no kepanjangane sampun manak pindho. Ora no. Mbok kira sepeda ngono. Mbak Maya, Dos pundi, Mbah? aku njaluk lagune. Napa? Muga-muga tresnaku kelawane kanca-kanca Legawa Putra Paringana aja kaya obor blarak. Oh, berblarak. Nggih. Oke, Mbak Maya. Oke. Panggah oke. Tresnamu kaya obor blara Orope kaya goresek kepera cintamu sayang cintamu kaya obor blara bareng muti ninggal bocah ninggalanan manis manis kawitane pancen manis sebengi dimas kini wis tenanan jambulane aku yang kolanan tresnamu kok kaya obor blara murobe kaya gorek seket perak tresnamu kok kaya obor blara bareng bukti ninggal bocah lalianan Wis cuma wis. sampun jangkep Mbah. Sampun. Sampun. Masa arep tak hitung ya sajane kaya pas wis. Nggih. 140. Wis tinggi. Mbak Maya. Nggih. Nggih. Loh. Nek ngisor. Heeh. Ya sok nek dhuwur sok ngisor Mbah. Rupinipun sampun jangkep.
utawas sampun cekap. Nggih. Heeh, monggo dipun slenger. Iya Mas Bintang. Wah, Dori J. Dumateng para kadang Sutrisno bedhe kakung dalah putri kang sabdan rumatan. Program kang sampun jejer baris lumaksana ugi kairing dening para kuda. Margilaken prajurit saking kutha Raja Ludaya ngrantos pawartanipun saking Gusti Prabu kang mijil saking Sanggarak Braturaja. Para belang pergi kawula nyun tambahing pangestu mugi kawula sak rombongan tansah kalih saking Pancabaya ing wasana. Para tampama waraga Legawa putra lumangsana wis baris. Peyak siap. Siaga. Ayo Putra apa yang mis ora kelingan nalikane sekolah berem boncengan mrono mrene tansah gandengan kaya-kaya dadi bintang pujaan peduli beduk randang anggap wae pada bulan najan udan deras kudu apes janjiane gedung cuma disekseni kapal yang sang ning saiki apa wis ora kelingan yen kelingan dudu mana tahan nalikane isih padha pacaran aku kowe kepulet ombak kasmaran saiki ne apa sira kelingan apa ya wis ora kelingan
tansah gandengan kaya-kaya wis dadi bintang pujaan ra peduli beduk dradang anggap wae padang bulan najan udan keras kudu apes janjiane gedung juang disekseni kabayangsang ning saiki apa wis ora kelingan yen kelingan dudu mana tahan nalikane isih padha pacaran aku kowe kapulut ombak kasmaran saiki ne apa sih kelingan Lakhawa putra Pornayo kau pinong prajurit Bangkaranges prajurit Prabu Kelono Dewadono ingkang tujuh teraton kediri kesapar lebadan para putra kediri kang dulu kesopan yang ayu besok ke langit Pinongko panjang keping rono patem boyo praja tadi Lakhawa putra Langit dereng bangun mangkene perlu patah prajurit Bangkaranges prajurit Prabu Kelono Dewadono ana sak tengahe gunung kendheng kabeh kalah kabeh dening sang panguwasa gunung kendheng Prabu Jaran Sregi para budalem Sregi kang sami ngreksa pandaluk apigal tindake prajurit Bangkaranges prajurit Prabu Kelono Dewadono ingkang ngrangsak penganten gawe Prabu Kelono Dewadono tangkro pesemaning ayu dewi saka langit Jegrep ayah tuku sino karto pinang prajurit Bangkaranges nglawan sang panguwasa sang Prabu Jaran Sregi
Ora kala kados pundi babare pun kamesan permuto kawasan kanca ana mengucapkan mengaturaken sugeng pinarak sugeng amper sami
uji pring pangeran uji pring pangeran kedatangan putra sapi kali saking sapi wolo ini baik saking bila bila sekaring bawana langgam bila sekaring bawana langgam datang puluh kang manggon dereng kepala Lekowo putra putri panjenengan tambah nuwun tambahi pangestu Lekowo putra Elsa bro audio matur nuwun matur thank you Bratayuda jaya pinangun perang suci perang kapribaden aprang wata angkara murka durjana suci arebut unggul rutane ngadeling kono marganing semerang tumindak duraka bakal tumeka pralaya ing kono jejering adil bakal mengku kautaman Bratayuda Bratayuda Bratayuda
tumrape nana Jawa agama agame puji syukur mrimbang agung kenya sampun paring berkah mrene paraga Lagawa putra ngaluri budaya Jawi mrene rambaka ing Nuswantara ugi kalis ing Sambikala kemari Oncarane Lagawa putra puji syukur mrimbang agung kenya sampun paring berkah mrene warga Lagawa putra mugi kalis ing Sambikala kemari paklawan harja koncarane Lagawa putra Bengawan tansah setya ngenteni tekamu eling jamane semono wis tong kapitong katiga ning pinggiring Bengawan saben-saben mung tansah kelingan mus prasetya ing janji kang suci ing lair terus ning ati senadyan kaya ngapa manungsa wong bisa ngrekelan jangka Gusti kang paring
wayah sore tansaya kelingan gawak-gawak esemu ayu kawe seting hatiku telat mas. Loh, ayo. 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 Ngenteni sapa? Ning pinggir bengawan wayah sore dan saya kelingan. Putra Wisro Pangkasae. Iya. Nuwun sewu pangapunten sampurasun. Kula nuwun derek langkung. Lekowo. Putra. Iya.
Putra aku wis gawe gelo atimu tulus sing tresnamu teko tak njani amarga rasa iki ora saka jero ati semene bae katresnanmu marang aku bisa ra bisa kudu mbok lalekno lilakno aku diduweni wong liya duh wong bagus aku wis wajine pancet tresno semene dong bagus wis lalekno aku kowe lan aku pancet kudu jodone tutupno lakumu semono uga lakuku uga mulya sumendhing uripmu aku bisa ndedonga aku bisa nglilakno muga kowe lepone rasa sing luwih apik kaya sing semono duh wong bagus ampuranan aku wis wajine pancen tresno semene dong bagus wis lalekno aku kowe lan aku pancen dudu jodone tutupno lakumu semono uga lakuku muga mulya sumendhing ring uripmu Lekowo Putra aku wis ngatoni ati aku wis gawe gelo atimu tulus tresnamu teko tak blenjani amarga rasa iki ora saka jero ati cukup mong semene bae katresnanmu marang aku bisa ra bisa kudu mbok lalekno lilakno aku diduweni wong liya dong bagus hampuranan aku wis wajine pancen tresno mung semene dong bagus wis lalekno aku kowe lan aku pancen dudu jodone
Kembali diucapkan selamat siang kawasan Jemben, Sanggeran, Prambon, Nganjuk. Siang hari ini kehadiran dengan rekan konco-konco dulur-dulur dari Legawa Putra hadir memeriahkan dalam rangka acara ritual Nyadran Jemben 2025. Juga mitra kerja yang sangat luar biasa. Siang hari ini ada Elsa Pro Audio Super Geleger Super Jeduk Jawa Timur Indonesia, juga menghadirkan diva-diva topnya Indonesia, artis-artis topnya Jawa Timur, bareng-bareng Legawa Putra. Elsa Pro Audio tak panggilin all artis. Sesi kedua Legawa Putra ada Putri Mei, juga ada Rate Mama Dina. Oke, bareng-bareng kembali Legawa Putra. Sudah sejuk ini ya. Wes gak panas. Alhamdulillah. Oke, ini dikasih satu tembangnya bareng-bareng Legawa Putra. Legawa Putra Putri Mei Rapi Faragina Satu aku lan kowe bisa ketemu nanti besok. Aku lan kowe bisa ketemu. Oke, terima kasih Mas Yas. Ada udil-udilnya. Iya, satu bagian sudah ini. Bareng-bareng Legawa Putra. Dikasih apa lagi? Terus mencari aku selama ini. Terus bisa saling buat ini. Berdauan dia, segera senang. Oke, sudah. rasa ketika garis sing tak rasa tiwas aku teko
kebangetan awakmu garing sing tak rasane ngelak tanpa banyu janji mlaku aku mbok tinggal mlayu nipun nangi aku moya awakmu tulung entenono aku apa ra kelingan biyen kowe kuwi sapa lara tak tambani bareng lali kowe lali paribasan baksi mapur juwon eling bali aku mbok apusi satenane aku ngerti ila tanpa balung wis ditulung malah mandong kebangetan awakmu garing sing tak rasane ngelak tanpa banyu janji mlaku aku mbok tinggal mlayu diponangi aku moya awakmu tulung entenono aku apa ra kelingan biyen kowe kuwi sapa lara tak tambani bareng mari kowe lali paribasan baksi mapur juwon eling aku mbok apusi satenane aku ngerti ila tanpa balung wis ditulung malah mendung sakarepmu tutup lakumu apa ora kelingan yen kowe kuwi sapa lara tak tambani bareng mari kowe lali paribasan peksi mapur dhuwur eling bali aku mau apusi satenane aku ngerti ila tanpa balung wis ditulung kalah mentung sakarepmu utama laku sakarepmu utama laku